Malam hari ini kamu tidak sendirian, Jo. Dengan siapa, Pak Igit? Ada Mbak Elisa. Oh, Elisa. Karus Alaso. Wow. Piyaine niki tak kira sindene jenengan ninggal e. Oh, mboten. Niki bintang tamu. Oh, termasuk bintang tamu. Jumeneng Mbak Elisa. Nggih. Panas-panas mlaku, ora nggawa payung. Sandale diseret. Lamaane makasih, Sa. Cek iya doh seneng banget aku sakit sowan mriki matur sembah nuwun ingkang kathah Pak Igit. Nggak kapok berkolaborasi bersama kula. Oh iya. Kolaborasi Iya. bersama Mbak Elisa. Cek kula kesuwan kok kalau nggak salah 15 Februari tempat Mbak Erna itu ya. Oh, tak kira Jani. 15 kali. 15 Ora, kali. ini masih saiki Oh, podo. podo. Ki mau kadani pindah rono, pindah rene, pindah rono, pindah iya. rene. Iya. Sembah nuwun, kula sakit sowan malih wonten mriki. Sugeng dalu sedoyo sederek kemawon sugeng lenggah, sugeng hamrek sanis, sugeng midhangetaken. Sederek. Nek sederek iki terkepetel. Nggih. Ya maklum to Jawa Mbak Elisa kuwi asline saka Sulawesi. Oh, Piyai Sulawesi. Ibuke karo bapake saka Sulawesi. Coba takonono. Ibuke saking pundi Mbak Ibuke Elisa? saking pundi, Mbak Lisa? Ibu saking Lembelu. Oh. Saking Lembelu. Walah kok sampean betah ndi Ibu ra dirempelu. Lambelu iki daerah Sulawesi. Rempelu itu apa? Rempelu iku ning jero kene lho, Pak. Oh itu Iya. temennya hati itu kan. Iya temennya hati sing jablas iku lho, teko ngene lho. Oke. Lam apa mau? Lambelu. Lambelu. Iya. Terus Bapak? Bapak Seko Toli-Toli. Walah lah. Bapake saking pundi? Seko Toli-Toli. Walah. Iya aku yang duwe kuwi. Oh iya? Iya. Tenanan. Toli-toli niku lho. Duwe Toli-Toli. Toli-toli iki Sugih daerah. tau kamu. Oh, Daerah daerah. dari Sulawesi. Ya. Lah kebetulan Mbak Elisa kuliahnya sekolahnya di Yogyakarta. Sekolah gede neng Jogja. Tadi yang kaya ngene. Walaupun basa Jawane ketel-ketul, bletetot-bletetot. Tapi sing penting aku lak seneng wayangan ya ra. Iya, kayak bahasa Jawamu apa ketal? Ketel-ketul atur. Ketul karo ketul itu beda. Oh, beda ya. Ya kentul-kentul itu beda meneh. Angel ya Jawa itu. Ya angel, mulanya semua itu harus perlu dipelajari. Oh, iya. Karena kekayaan Nusantara bukan satu tempat tapi beragam. Oh iya. Oh, wah. Kesalan koto-koto maksudnya. Iya. Wah, iki bocah ning Galdawa mumet nondasi, Pak. Oh, iya, Mbak Elisa. Dia Jawa. Menika sowan wonten Baik. telepon Mbak Dani, Bu Mbak Hajah Bu Mimin. Hajah Mimin sembah nuwun. Mbak Dani netake Kang Putra. Netak kakek. Netake Kang Putra. Netake nek angelane sunat. Oh ya. Rejang Hernowo Nowo Supit. Oke, Rejang Margi Toyo. Ora sang guyu wong aku wis bar sunat mbok guyu. Ora basa Jawa Kromo itu aja susah ya kok Hernowo apa? Rejang Hernowo Supit. Pokoknya sak mudengmu lah timbang Her pulau. iki artine banyu, Nowo Banyu. kuwi dalan. Nah, Supit iki diketok. supit diketok. Jadi dalane banyu diketok. Lah itu sampean. Oh gitu. Iya. Wah, lah ya aku sesuk ya tak melu Aja. Rejang Hernowo. Aja. Ora, maksudnya pralon ngomah iku lho. Lah awakmu nek sunat ki ya ora sampe ngomong. Lah podo-podo dalan banyu. Mendoakan apa kepada Mas Mark Morris yang Iya, Mas Mat. Morris. Mark Morris. Oh iya Mas Morris, kula dongakaken mugi-mugi dados biantun ingkang sae Amin. saged mulyakaken naminipun tiyang sepuh sukses pinaringan lancar sekolahipun benjang pedamelanipun nggih sae Wes. ka rezekinipun lancar Amin, gawe amin. bonggo Amin. tiyang sepuh Iya, wes, lan wes. migunani tumrap nusolan bangsa. Iya, aku sira karemu wis aku res-resen iki lho. Rasane ngeter kabeh lho. Omongan lu dirungono saya menggak.
Maksudnya podo cuma ngucapmu iki lho sing aneh. Iya. Basamu lho ketal-ketul. Aku sudah berusaha. Ya ndak apa-apa. Yang penting lah hatiku tulus kan. Ya, Kamu tuh. bisa merasakan ketulusanku kan. Ah ya. Bisa kan? Bisa. Ayo. Lah perkara ketal-ketul lho tulus aku. Carry lah aku Iya, yo. wah Oh, edan. dari rumah jam berapa? Sekeng griyo jam 3 punjul sepro sekawan. Iya. Angel. Hmm. Dununge basa Jawa sing bener Jawa, cah Sulawesi ora pati dong, Jawa. Tolong dasku idoni nduk aku gen lancar. Dasku idoni. Kowe yo jam 3 seprapat ngono wae sepro sekawan sepro. Kowe nek ning kene wis ngene melu Mbak Dani kok Iya. selapan dina bagian ngamplas ngono lho. Dadi kowe iku ben iso basa kene. Bagian ngamplas. Iya ngamplas. Oh, kalau bisa ngamplas berarti iso fasih aku. Iya. Bilangnya. Iya wong karo dilati telek grajen kok. Gemes. Oh lah yo ngoyo sio-sio ilat Yo ora apik kon sia-sia. dilati grajen Lah, lah. Dalu menika ing anu, Jo. Dirawuhi Pak Wakapolres. Oh, nggih, Buro. Sembanyun. Sembanyun Pak Wakapolres. Pak Kabak Op nggih rawuh. Sembanyun, Pak. Nanti Sugeng satu dalu, lagu Pak. dulu, setelah Oke. satu lagu nanti tuan rumah biar naik panggung. Oh nggih. Request saking lah iki kaya kompak Ibu Haja Mimin karo Bu Haja Sugiban iki nyuwun podang kuning. Weh Podang kuning. Weh, temanya adalah manuk. manuk karena acara memang totli ya. Apa kuwi? Apa itu? Ngetoke sekali Wajin. Mak teratap ya, Jo. Yo ngalah bintang tamu akeh yang jukuk kok sing ngene ya. Lah piye? Aku yo momet kok. Kok yo omongan Raceto yo ditanggap terus aku yo seneng lho aku. Lah iya aku dhewe ngono kok mumet-mumet lah aku wong dibayar yo awor aku. Yo. Yes. Ayo dipun bawani Mbak Elisa. Ayo dibawani. Nanu naning. Nadyan wujud temong peksi. Bocahe ayu, suarane apik. Aku seneng. Ya. Piye, Jo? Upomo peksi aku opo? Upama Mbak Elisa dadi bojomu piye, Jo? Perasaanmu piye, Jo? Oh, antang arep demek lah. Demek kok demek. Orang tuh pakai proses moto dulu, seko moto midon. Alah kesuwen sing mbok goleki yo iki ae kok yo. Yo kok yo. Apa gimana? Ini lho Mas. Aku Demek. kok umpama bojoku Elisa omahku 2 dina ambruk, Pak. Lho kok iso? Lah piye sing lanang kaya kodhok bangkak ngene. Sing wedok ayu. Ngene. Tapi kowe awak- gelem apa ora? Lah masih mendem congyang yo tetep muni gelem apa ngono. Piye awakmu keberatan ta ora? Yo gemang lah. Kamu Wegah. gelem, aku gemang. Gemang-gemang kuwi wegah. Nih. Saiki nek ra dijak ning telonan ra cetha-cetha, Pak. Kuning telona. Gemang. Iya. Jajal di Gem. Mang. Gemang. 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 Alah yo wis ora ayu wis takon mantuk wis. Terus ke Mbak El. Agawe talining brang. Ora ijen ning dikancani karo Sinten? pasanganmu to ya. Alah, Mbak Eni. alah. Wis buwon dina iku. Mbak Eni. Yo dinget ora entek, digecek ora medhok-medhok. Bingung aku. Mbok yo Iki presiden apa kok dikecek? ayo walah jenengan ngetokno kok mumpung ana iki kesempatanku kok mbok kei ngono meneh lho. Iki wis ora Jare jamane. kowe sayang karo Mbak Eni. Lho sayang iki wis ora jamane enton. Sinden padake enton. Mbak Eni, jolang ngenyek sampean Mbak Eni. Omong apa kowe? Syukur. Lah Tuman. ora. Ndek iki bar bubuk bareng ngono kok iso saiki mbok undang berat. Kowe ndek bar bubuk bareng, Jo. Di streaming lho Pak, di streaming. Lah Mbak Eni kandhane kowe bubuk bareng. Bubuk bareng, bubuke bareng iku ndekne turu ning gone kamar aku diteleh kiwan kok.
Wong iki Ya aja sia-sia ngono kuwi lho, ora nek Mas. aku ki nek lisake apa to? Wong kae Biyen bocah ketok baru apa, kenal. saiki ketok Nah. apa? Ayo biyen awakmu ayu saiki dadi ngene. Lah aku apa kurang ayu lho, Mas. Alah. Aku sesore lek dandan. Alah, wong dandan malah nganggo paku, nganggo graji kok. Kuwi dandan omah. Dandan iki kaya Elisa. Bareng ngono Mbak Elisa terus mbok banding-bandingi kok ngono kuwi. Ora. Sengit aku. Syukur. Mula aja banding-bandingke wong wedok. Cah iki ngawur ndase katut lho. Mesti kok ngono kuwi lho. Ndek Yo. bengi lho aku mbok olehno esuk. Lho. Ning ndi ae ndek piye olehno esuk iki. Ya salahmu. Sinden ra tau numpak mobil, tumpakno mobil moh medun. Paurek Wis tekan desane pangkat kono kon Aku ngubung-ubung. mah medun. Sing mari muangkel lho Pak Git. Piye? Mbuh iki nek lunga tanggapane numpake apa? Lu tak tumpakno mobilku ki mongko mobil anyar baunya harum. Heeh. Lu kek nggawa kresek. Oi. Aku mampir nggone bidan tak priksano jutane ya ora positif kok. Hawak hai. Mudeng ora? Apa wi? Aku mendem ababmu lho. Oh alah. Lah nih kowe ben gak mendem. Sliro. Ayo sayang diteruske. Tuh kan, ya udah kalau pegangan tuh gini nggak usah diliatin. Santai. Setia karo aku. Kaplok kono wis, Mbak. Jo. Senengane ngono. Ngantek ronone aku takon muleh lho. Wong kok purian iki bocah iki ijek perlu pembimbingan. Pembimbingan. Perlu Kita kan pembimbingan. cuman coach. Coach iki urung iso basa Jawa. Awakmu apa kuwi lho nglothok ngantek sarai-raimu iki. Wong ki yo. Wis ora eling lho anakmu barang. Lah kek dhewe takon gugurno kok mah. Oh jebule sambung entuk-entukanmu karo Jolang. Nggih. Endi mau Lisa nganten. Di sini. Ya ben Mbak Eni sik sing nembang gentenan no. Yo iki. Sing mesra digandeng tangane. Yo ngalah kaya ning guri motor bok ngene kok iki. Ayo sing mesra. Mbak Nano. Halo semanis nang make. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Iki ajeng buak batang, Mas. Ini. Ben wong-wong tambah tawakoke bolak-balik ngono dikeki rondok sing sangar sithik. Piye sing arep? Ajeng gua batang asu. Nesu. Lah kok terus nesu. Saiki lho wis ra nasu. Apa wi? Kok ora nasu Wis gene? entek asune. Diapakno? Rica-rica. Awakmu lho dik doyan ngono kuwi lho. Ayo nok, Ayo sa. Ya, wis to santai engko tak imbuh tenang Mbak. Ayu ndi Jo antara Elisa karo Mbak Eni? Pak iki alah telek. Ngono. Tuluk ngenang. Ayu ndi? Lho nek perkara ayu lho Pak Igit. Heeh. Lho tenan Mas yo lho. Iki disawang Mas yo teko nglangitan kok ngantulan nek Elisa ketok mencorong ayu. Heeh. Nek Mbak Eni. Ya ilah illallah. Wis to. Ayune ayu Elisa tapi anget kowe. Masa Alah wong ngempit ndoke mateng kok Pak Igit. ndoke sapa? Nggih ndek ngindoke jolang tak kempit kisut. Kowe ra tak kandhani 10 menit lho kok suwengi. Aku lali kok Mas Malah keturun. dawa sisih. Kenapa? Kejepit. Hati-hati sayang. Tiu. Sayang hati-hati sayang. Makasih. Hati-hati. Aku kecepet iki lho. Alah sing lu kowe wis sombu kok nyepeti lha apa. Ceng. Asem maneh. Cah ngono rasane. Oke, iki apa to? Kok anggere his. Kok ya. Iki apa? Ya iki. Kenek tenan iki lho. Asa. Sawenggan kung lana geleki. Oh, Elisa lagi goleki. Ngene kae pantes. Aku ya iso. Kok jajal. Hang goleki. Alah. Hang goleki. Ora usah goleki wong aja mara.
Si pedang jenar. Oper Mbak ini. Aku asline sengit lho. Sengit Lah, ngapa? apa? Karo Mas Julangi lho jenengane mboten ngertos to. Lah apa Mbak ini? Asline Mas Julangi ora iso ngidu. Kok sapi lho ora iso ngidu. Ngece, masa tak aku lagi ngrungi masa Tenan lho sumpah. berarti lho. air liure dileki terus. Nggih. Lah nek apa ngidu piye ketandok untu terus Balik meneh. balik. Sik. Oh, aku mbok padakno karo sapi ra iso ngidu. Trayo. Wong wis. Arep ngarani merongos ngene udah. Lah ya wong ape muni merongos ya diubat-ubet. Umumke jane kula niku mboten merongos. Lho, Pak Igit sing pirsa. Asli Julangi mung raine kemunduran. Ora kompak karo untune, ora kompak karo cangkeme. Nek cangkeme maju, raine maju, nek cangkeme mundur, ya raine mundur. Lah kowe iki cangkeme maju, raine mundur. Malah wah lan jenengan iki urung roh kegunaane untu merongos kok. Napa? Lho ning keser kula ngapane kene wis kadung panen bareng ora uman kombi. Lho aku miring ning galeng mangapi karo nglethaki wit pari yo tak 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 tak. Iso entek lho Pak Igit. Kegunaane merongos ki akeh. Dadi wong merongos iki ya ora. Ya, aku seneng kok. Aku ya aku pek bojo tenan ah. Penake. Rupane kok iso ora ngilu. Lah ngapa? Sampean ku lho. Wong aku- Tapi malam ini anu lho luar biasa lho. Beda karo bengi-bengi liyane Mas. Lah pripun, Mbak? Niki malam ini Mas Jolang kelihatan dandanane jos tenan. Jos- Kalem tenan. jose piye? Niki lho pipine kok iso diwirune lho kok ketok kok wiron lho. Nek tak kandhani ya ning. Apa? Iki ora diwiru tapi terait tuwek. Oh alah kiso to. Alah alah. Lha kowe Oh, saiki iya. kowe saiki iso kemayu. Lah iso kemayu. Selawe taun kas kowe iki lah ya peok. Kene. Ora peyok cah. Lah ya kok iso ya. Malah mekrok. Alah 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 ya kok ya mekrok ngene kok. Coba Mbak ini. Oh iya genten kene. Lah. Hebat. Iba bunga hatiku Lalu nyanding bisa dadi tombo iya. Anakku ndak ning ndi cah iki mau cah. Oh alah. Engko ndak metu tak malah tombok dadu. Iki sorane dadu blandare do mati kabeh. Oh itu wis jajan paling. Oh, tuku jajan nggih. Coba podang kuning nggih. Kunjuk Ibu Haja Mimin, Bu Haja Sukiban sekalian. Rombongan iki klopo dhuwur komplit. Pak Wakapolres, nggih, Pak. Komplit kadang-kadang Nggih dewan. Pak Igit. Bibar podang kuning digarap tayub niki mengke terus tuan rumah Mbak Dani, Bu Mimin, minggah panggung. Nggih. Tayub Bluro buka saking Bonang, Mas Sigit Klopo Dhuwur. Ayo, Oh Mas Sigit KDI. ya, iya, Klopo Dhuwur Indonesia. Latihan tayuban gendong Elisa ya. Sayang
Makasih matur nuwun Mbak Eni lenggah rungin Mbak Eni. Mas Jolang karo Mbak Elisa tetap di situ. Siap. Ya. Menika kalau mau nganu Mbak Elisa garap cara tayub bluro. Tayub Blora ya. Ya. Iya, enak sekali. Tayub blora kan. Ya ini cikal bakal tayub bluro terus berkembang tekan dindi. Oh gitu ya, pelajaran baru kalau di buatku. Sulawesi nggak ada tayub ya. Iya. Tumpeng nggak Ya, ada. ada. Ya. Ada. Kalau di Sulawesi itu adanya hei tayub, hei tayub. Film tak cilik-cilik ya tayub. Sepur, bis ya. Menika pakurmatan kagem Mbak Dani. Oke, Mbak Dani. Tuan rumah. Nggih. Nggih. Nyun berkahipun minggah panggung. Wah, ya. Monggo. Ya ora ketang sepatah dua patah kata syukur baking ku nembang ya ora apa-apa. Nah, Oke. Mbak Monggo Dani. monggo Monggo. Mbak Dani. Turuk Mbak Mbak turuk Dani, Bu turuk, Mimin, turuk. kapure derek mriki monggo. Bu Mimin, silakan. Oh ya, Mbak Dani aja. Siap. Oh, kalih Pak E. Monggo Kanjeng Mami. Kabeh niku lancar. Matine. Lancar, pokoke nggih hati-hati. Matur suwun. Bu nggih, lho, monggo Mbak Dani nggih hati-hati nggih. Niki sandale niki. Niki sandale. Oh, alah kandhani kok. Aku yo mbek Piyai Putri ku paling ora isonan. Monggo Bu atos-atos ngeten. Nah, nggih ngono. Alon-alon. Wah, aku sok bene sepuh yo sing ngene iki kok. Mbak Dani alon-alon nggih, Mbak nggih. Nggih. Oh. Nyapot. Kula terke ngantos dugi mriko nggih. Ora usah. Mas aku kok njuk terus. Aku ki ora tegelan karo Piyai Putri iki. Iya. Piyayine Grapyak Semanak Jo. Lho lah. Beliau sekeluarga. Wah. Bu Mimin niku kawit riyen mulang Grapyak mboten kantenan masalah. Wah, anggere keluarga Nasdem Bluro, anggere ngerti Bu Mimin. Oh, Mami. Terus ngono. Ngono iya, anggere ngono. Iki Mami keser. Lagune Gelang Alit. Gelang Alit suwe ora tau metu to. Sing piye? Dede, tak. Nyonye. Marai. Tidak marai. Lah apa menawa dodo lali. Oh, ngendika. Komputer lali padane ya Joyo. Lah mau arep lagu apa yo lali. Ayo. Ngancing tangane iso kram ngene. Wong sing rawah iki akeh kok ya. Rawuh. Ayo rawuh. Ayo, Gelang Alit Mbak Elisa dan Mbak Yosi. Dados.
Nggih, lenggah rumiyin Mbak Elisa, Mbak Yosi. Kuwi mau gelang alit.